sesanti nirgumaraning ratramu ditya kula narbuka wiworo kondo kinumpit langening budaya luhur mrihkati tepo palupi marsudi tetepeng dharma ing reh kautaman kawuru mandi kondo sinaratan kalinggo murda mring iwang agung sesanti rahayu sagung dumadi sayekti dongeng kuno kadhapuk paraga sinanggit carita dadya caraka budaya ambudidaya luhuring susila kesanging jalma ing jaman purwa ala becik jalwestri werda mudha wis cunakup ing caking carita ingkang prayoga tinulado ingkang ala hayo katentu kadya jamma ngila kaca kruhing dirira sarwangsa ngrumangsani ya ing kono sejatine nonton ringgit purwa kelir kenilar pindane jagat kang kababar layar kidulung tondo kukuting lelakon sinonggo ibu pertini pinayungan bopo akoso kapajaran blencong minonggo suryane kidalang kang hanggesangi gedok keprak minonggo keketeking jantung dene wayang kegambaran ing ngaurip lair kawan batin patet nem songo lan manyuro minongko tondo tengoro purwo madyo lan wasono duwe iku cokro manggilingan ing kodrat miwiti nengai muwak mungkasi sayekti sagung tumitah datan kawoso angon cati sawiji-wiji wis cinakup kodrate datan milih papan lan manci lahir dumadi kateman sirna pramila sinebut wayang sasmita wajib sembahyang labet jroning wayang sinung piwulang ingkang dayane maweh pepadhang tumrap tiyang agesan ugi sinebat ringgit dukunane Sunan Giri ingkang anggit awujud serat panggurit sinanggit sarana wirid temah bangkit dadya carita lumit purwa tegese wiwitan sasmita purwaning dumadi nenggih lelakon ing madya padha kawiwitan Nabi Adam lan Ibu Hawa pramila wayang purwa dadya tuladha kesanging janma ingkang sedaya winengku purbaning Gusti Kang Maha Nasa asura lawan watak sura dadya rengganing carita kadya saloka sura dirojaing palugon suh prasta takeping ulah dharmastuti digdaya kinayoman durga kala lamun daksura ngasake kasat denira ing kono yekti bakal sirna kagiles dening rodaning watak sura Surya Candra Karatika pinurbo kodrating kawasa sahari ratri angidri bawana para tekeng duksina gilir gumanti temahan dadi petangan dina sasi warsi windu lan sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siniram buntoyo jawah pating karem yak dadyo padangin kutu-kutu walang atogo buron wono yang buron toyo dadyo belanaan tampuhi jalan padang rawangan sunaring sanjuang rawi amadangi jagat wing sisih wetan duk menguk-menguk meringkang hanggerngani kukir abang mangah-mangah lamun kaeksi panyayah andilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang yang araku katon semeblak kanan kiring katon abang esmu jenar kaprabawan dening suraring sang yang basonto panem tuwuh katon ijo royo royo amengku gunung ingkang biru moyo moyo
pojo ing gunung sinung hang gendanu kasuwiring prapancana alenggat lenggut kaya gunung makuto migo tawis dangu ketinggal kawula dasih samyong upaya bogo menggul pacul hang lur selur sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune panggiring raja kayane lan sarta minangka kanca rawangi sang yang arko sang saya dangu saya inggil sineblak katon cetha jagat kang kinepengan kiblat papat kadangge minangka bukaning carita mboten kadhi wonten ing praja Ngastinapura ya ing Gajahhaya ya ing Liman Benawi ya ing Kurujanggala dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse jero tancepe turta adoh kuncarane lah sinten ingkang kepara minangka pangasta bawat pusaraning adil negara Hastinapura menang dinucap dosa namaliro dosa 10 nama wis ngarani jejuluk sang nata Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Gandari Suta ya sang Pripamangsah ya sang Kurupati Kurawa Indra ya Joko Pitono, ya Joyo Pitono, ya Prabu Gandaryo. Nyoto lamun Arendra ingkang kondang guna ing aguna tan kendhat gunggung gunaning jalma tatan kasoran ing sesama. Ing risa juga Sri Narendra kepareng Sidiwaka ing sitinggil Binaturata lenggah dampar pinalipin kencana. Pinatik sesotya mawarat molemek babut prang medhani sinebaran ing sari-sari kongas gandaryo mangambar prapting panguraan nujeng arisa juga sang moto kepareng Sidiwaka sinten ingkang kepareng hanjengku mari kelu wonten ngarsanipun sang moto menikoto minangka pepatih Ngastina sang Patih Haryo Sungkuni Haryo Suman saking Ploso Jenar sinambut purunipun ketinggal Pandito Sukoponco Sukolimo sang Begawan Druno menggih Pandito Durno Yoresi Kumbayono tengkandem ketinggal Sibu Senopati Guru Aguling Ngastin menggih Narpati Basukarno saking Awunggu ketinggal Bapak Andir Poro-poro Kang Suwiwo Satemah Jejel Riel Tanpo Selo dengkul tumpang rongko bludak nganti sak jalaning taratak pendopo agung kepareng petawis dangu menggodawo Sri Narendra dupika siliring maruto mondro sang otogio unandiko mengkono pangandit kaniro ingkang dengkap babaring lisan thank you.
Sumembur saking sakrira risang risang sekaring Narendra lelo lelo resang resang sekaring Narendra sukmeng no Setyo Kasmoro Dewa Dewa Taning Dewa Taning Sukmeng Nolo Sariro Madibyo Jayeng Sanoto Arso Ngendiko Halo mangat dilinuwe ana sasmitaning sun jagat wasisaning upathara paman paman haryo sangkuni hayo kagiyat pakdiru paman maniro biji mangaraso maniro biji mangaraso paman bakti haryo suman paman kawula nan nuninggih kangge anak Prabu saklangkung gerawalan
panampi keng abdi kepatihan wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindho rom salomba pinanjering alun-alun kumipir acaruk maras nanging sareng wonten ngarsanipun paduka tebih saking raos kumarasan asreping manah ingkang abdi kepatihan pindho siraming tirta wayu sewindu panter sabdo paduka anak prabu dumateng ingkang abdi kepatihan nggih kepareng kula cumadong dawuh anggir anak prabu nggih paman kadiparan anggenipun paman Aryo Sangkuni minangka batal wakil ingsun pranata tata rakiting negara Ngastina paman nari paduka miji bab tata rakiting praja sedaya mboten dadi nguciwani para kawula sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwinagari Ngastina dakipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja katempuk ing perang mboten dadi ngepok kuncanipun paduka anggere anak prabu ingkang bapa kepatihan remuk kasawurna putung suwangga kabandhemo nggih kawula nun inggih dadosaken bombong raos ing manah mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakno salawase kangge prayogakno anggenipun si paman lenggah wonten ing Datuloyo Praja Ngastina paman paman Aryo Sangkuni nggih mboten kirang sengaja sinuwun dateng kapundi Bopo Pandito Durna ing Sukalima Bopo. Bocok, bocok lele lele pekedok manyar-manyar pregantel buntute ora weruh. San. Semangat temenanan iki semangat. Oke, sapa disin. Oke. Jan. Nggih, anggere anggere anak Prabu. Boten langkung kawula. Kang bapak saking suka pancok winantu karaharajan pangestunipun paduka mboten langkung salam taklim kula mugi katampi ya sinuwun iki sampun kawula pundi agawi bombong ing panggali bapa panito durna bapa parang pinarak kanthi sekeca nggih mboten kirang sekeca men kepenak banget iki kepenak banget Kakang Patih ngawunggu Kakang Kakang Narapati ngawunggu Kakang Prabu Karno niki kyai gurawan ing pamundi kawula Kang Raka Para ing ngawunggu kepareng Prapteng Ngastina mboten wonten pambengan Raharaja Lampah kula yai salam taklim Kang Raka Para katampya yai niki agawi bombong ing panggalih kawula Kakang Kakang Narapati ngawunggu nggih Karto Marmo kabeh sing padha sibuk disiagakno padha kanthi becik kabeh para kadang saka Kurawa inggih para duh sinuwun berkah pangestu paduka sedaya para kadang-kadang saka Kurawa sampun mangempak sedaya sami bergas kewarasan boten wonten pambengan satunggal menapa bekti kawula katur sinuwun yo wis tak tampa marmane ingsun bakal paring dawuh pigatining pasuwanan mula saka kuwi acarita karto marmo padha telingno karno ana cepet kaprayitnan niki sinuwun ngesaken dawuh mangke mangke rumiyin bapa nggih kados pundi kados mriku sampun wacinipun kawula matur wonten ngasaripun Bapa Panita Durna. Marmo keparang Bapa Panita Durna sawetawis midhanget menapa ingkang dadi atur kawula mangke. Inggih, ngasake dawuh mboten langkung Kang Bapa ing saka pancok nilingaken karo manglungaken jangga ger. Anjrah Kang Puspitorum.
siliring samirono mri hong sekar renang ning diyo